ya wedi to. Drama. Malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo renek gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene yo renek to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam apa ora? Yo Islam. Iya Islam ki maca syahadat ki ora nek salahe. Nek yo aja terus kaya mecati ngono to. Tutungno Yai. Pun kakang tansah midhangetake. Ya besok kapan? Besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh bagus ya. Bagus.